Dari bae wisuk keramas sore keramas Assalamualaikum bayi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tua-tua makin berkarya terus. Assalamualaikum yo bos. Pemirsa iki inten tak parai di briefing tak briefing ben belah pinter ngono lho. Nah, terus parekno ngetan terus. Dikandani ben lebih baik. Terus nah ngono kok dikeruk. Maksude nek esuk wis keramas ngene iki, engko sore gak usah. Ngono lho. Esuk wis keramas sore prei isuke lagi. Rambute kuwi sesuai ngono terus rambut gran. Terus yo kok terus brodoli terus nggih. Rambutane terus gak usah ditaleni. Soalnya Intan kadang keramas sehari 3 kali bayi. Esok engko awan kudu adus nggih dikeramasi melih, sore keramas melih. Aku ki ngesakno rambute dadi vitamine ilang. Tapi yo piye ya pemirsa ndekne niku wis karepe ati begitu adus pengen rambutnya digebyur ya digebyur. Biur. Wae ndek iki kaya adem kok piye ngono ya. Adem ngono lho. Tak iki iso ambyar. Lah ya sesuk baleni meneh. Saiki keramas engko awan keramas sore keramas bengi pe turu keramas meneh ya. Mbak. Tapi ki nek di ngono-ono muni ogak Bu ogak. Jane kandhane iki dirungokno tapi gak dinggo. Ambyar ya ogak yo. Yo Intan nggih. Maklum pemirsa wong jeneng Intan ya wis ngono kuwi lah. Ya kudu wong tuane iki ya sing paling ya rondo-rondo terong. Keadaane wis koyo ngono wis dapat meneh. Nduk, kok nek sabunan anu ya, Nduk, sithik-sithik nggih entek sabun siji entek. Piye ya pemirsa pokoke iki aku sebagai wong tua iki cangkemku ki ora lelah untuk ngandani. Tapi jarang dinggo. Bledes diulu, dibledesno neh dulu neh. Wis pokoke wis. Nggih, ngoten niku lho. Neh lah. Iya neh pemirsa. Kudu sabar. Sabare kudu sing turah-turah. Ya, Nduk. Ya ngono terus dikeruk diparno. Oh, enek sing ngucul, Nduk. Ki lho sik garing iki tak puncer urung sik. Iki ngenekno lho, iki lebok to. Sing muncul. Urung garing ku jek tau weles banget. Marai cepet ya coklat wis gua. Mari pedhot-pedhot engko rambute nek mbok apa ya. Nek urung garing mbok puncer. Nggih. Ayo nyuwun dong-dong. Mang wis izin Mbak Sri kok. Duh, ada mbok kene kono nduk sapune nduk. Ben golek gak apa-apa kok digobong guri. Kerdusnya aja mbok buak ya nduk ya. Soalnya kok kena digo apa nganuni meneh. Ayo saatnya kita jaluk godhong dondong. Yo. Mas Nur. Oh, Mas Nur wis datang. Bentar lagi berarti Pak Sila nggih datang. Itu Kange Bunda Dewi gawe depan. Oh, ditutup mawon, Bu. Nah, nek mengke pitike ngendok kak pinuk jenengan kan gadah ndok pitik. Eker-eker ku iya. Kok ning samping dina lho, Nduk. Tan sik oh. Nah. Kerdus Mbah Yi. Mengke nenten Pak Erangga lho, Bu. Kan beto-beto mawon rasa kayak dhuwit ben digowo kono. Ayo njaluk dong dondong, Iki ombene iya. Pak Silas datang. Lho tenan ta. Ayo golek cemilan gone Pak Sila ya. Pak Sila. Hari Senin berangkat. Wis dipasang bopeme wis dipasang. Sampai dulu ben enek ventilasi.
Terus iki dhuwure pintu iki dikai bolong-bolong nih. Engko diisi kaya nggone repa ngono ka lho pemirsa apa les jenenge. Kayak ventilasi ngoten niku lho. Iki kayak ngene iki lho. Kayak ngene iki. Ayo, Dak. Delok dang-dang. Mas Dian, ayo. Ambil juga rokok gede bayi ya. Iya, sip. Ayo. Ayo, juga dong. Oh, tak ketok. Rahasia. Mari burung belajar sing carane nutupi stiker, nek masang iklan anu nuki wis iso Ibu alhamdulillah. Bu ajeng teng kene anu Mbah Mo nyuwun dong. Sing go iso nutupi stiker terus nek enek suara musik terus didubbing nuki aku urung belajar. Alon-alon pemirsa belajar. Engko lak muga-muga iso. Nek ning nggone pro nutupi stiker iso. Nek ning YouTube kudune mlebu ning insut sik jarene Mbak Indah. Yo sinau karo Salwa karo Repa, mereka iki sabar banget pemirsa nek marai. Kuwi godhong ringin kuwi, kuwi atepe kok jupuk lho. Iya. Kuwi godhong ringin, guys, kaya lutung dondong. Mbah Mo. Mbak Sri sekolah, aku wis kondo Mbak Sri. Mbah Mo paling nukang. Iki lho pemirsa. Nukang gone Mbah Samin. Bae Mbak Sri ning Putuk. Wes iki ayo. Yo, wes. Ya sekali. Sampun. Ya sekali. Kon nggih kopi moh pemirsa. Moh Bu engko nek kutane ora apa-apa. Kutah yo aja terus menjadikanmu kapok, pedih, gak usah. Iki lho Bu, aku. Ora apa-apa ya berusaha nek. Tremor ngene. Tremor kaya ibu ini. Rokoke, Dak. Wes sing kene wes. Iki catetan blonjo. Bu sing kene wes. Iya, bar ki yo ndang masak ya. Wis kesehariane Intan wis ngene iki nek Pak tukang gawekno kopi, iki mang esuk wis bar nyapu. Bar resik-resik. Sing urung kumbahan pemirsa. Wis ayo nek diatur Pak Sila. Wis tenanan nek ngudeg, Dok. Wes. Nggih, Pak Sila yo tak gawekno aku Bu kopine. Ya, Bu engko jajan ya. Heeh. Ya Pak Sila. Mana ya? Ya. Ayo. Ya. Engko siang mbok tumbas napa? Bakso Pak Sila. Heeh. Mbak di monggo Pak Sila. Mana? Sandalan no tan kok nek kena paku. Iya, siapa? Pak, kopinya Pak. Wih. Bayani. Pak, kopine Pak. Oh, iya apik kene wes. Bayani kan. Aku tak kabeh. Sepurane Pak. Iki ngombene Pak Silo iki. Unjuke. Unjuke Pak Silo. Wes wah keringetem iso sak. Walah, keringete sak jagung ngono. Sopo tan? Salwa. Mas Dian kerandel wesi. Duh. Ini dadi es iki. Sing dadi es apane? Iki. Bandel ngono. Heh, Kok kan nanti itu rebon. Bandeng kemarin Repa dari Semarang begitu Mas nongol-nongol. Iku tunggu lakoh dan nasem. Iki tunggu ini blonjo. Walah nduk. Nih, sel. Keringatan kayak kaya ngono. Padha mbek Ibu. Iki tunggu masak engko bengi ya. Gak sida iki mau. Iki kebengi. Iya insyaallah gak sida ndek bengi kena bar repiu kerupuk terus wis ngono lho. Iki
Intan sing mertisi iki dondongnya. Tempe. Intane iki ae, intane. Wis terserah wis arep. Ki tempe. Nyaki enek PR akeh tempe ya iya. Mak berkatu lilipun iki. Aduh. Buat di sini. Saya ketok sampai kok kene sampai gorene. Sampai gorene. Amit pemirsa, amit. Ya sakit. Ya aku buka tempe nih. Kacang karo terong. Lah terong mong ning ndi parake? Bukan dino. Lho. Aku gak roh. Lho. Ndak mau ora katut. Bukan dia dari Mbak Nana Lah balik. enggak ada ya tak Gak roh. Lho. Tukunan balik kono. Aku gak usah melok intane aku tak di rumah aja. Kok pinu? Mana balik nih kono? Nek esuk aja gawe ibu kremosi ya, Duk ya. Ya. Allah. Yo. Iki teh bosok buah ae iki mosok. Sa. Iki gak bosok yo. Gak, ora bosok. Try iki try ngene ta tembene. Asem. Tempe gedong ki sambele. Wes makasih Dok Pan, Dek Nane digawakno kae lah urung sempat dimasak tak kok ning kulkas. Loh, ada BA. Sik delok cukup dong sapa sing ya? Tadinya beda. Duduk ada. Oh, Mas Pandi, Bu. Bu, pepon Mas Pandi. Bu, pepon. Ndi gila. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, Mbak. Kita boten gajah merek Elastek. Kesini kumawon pripun? Oh, sing mboten wonten no drope sing mboten wonten. Nggih, mboten Merek Elastek. elastes. Nggih, mboten napa-napa, Mbak. Mboten napa-napa. Dikirim dinten iki nggih, Mbak. Nggih. Ampun dimuat. Nggih, kula tak. Oh, nggih. Kula tak langsung mriko sekalian totale nggih, Mbak. Nggih, matur nuwun. Kula dereng enten dereng mendhet kas, Mbak. Kula terket teng toko mawon artone. Nggih. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum. Sing jaga dikudune Mbak Ayu. Waalaikumsalam. Iki Iya. kumang Mbak Ayu Iya. Wardrobe enggak ada, adane elastes ngono. Terus ya nek fungsine padha ya gak apa-apa pemirsa nggih. iki lho irisi sik. Wih digaret-garet kok gak diirisi. Garet-garet ngono. Kita masak. Masak sih apa ngetero uang material? Masak sik. Masak sih ya wis. Pak Sino sudah aku udah Pak. Oh, ngono. Sing malah sing mak malah intene ya. Semangat ya untuk pemirsa semuanya, semoga diberikan kesehatan, diberikan umur sing panjang, sing berkahi. Iya, wek dahar. Nek kaya kita ngono ki magang. Nek Mbak Ida yo gak apa-apa. Nek bayi dahar. Kira yo Wes keseharian kita ya. Kinar pemirsa adik tak nani apik pemirsa. Tak ndani. Aku dek ini iso gendong mangku kinara. Tak kira kita enek berita opo pemirsa pebuk kandhani. Aku tiwas melok deg-degan pemirsa. Pemirsa tak kandhani apik, tak kira ki ndekne ndek berita opo ngono lho. Mangku kinara.
Ya Allah. Wah, Yo yo Ngono kuwi sebuah apa ya ndek niki pencapaian indah iso mangku kinaran iki semua nang wis ramajian. sing ngono Mbak Jas dirinya. Yo. Nah, mbok pangku adike. Iki Kan belajar internet. Iki ditepungi apa mbok ben udo wae aku manut. Kaya biasane. Biasane ki ibu yo kadang tak tumbar bawang ngono tok. Tumbar bawang. Berarti ora usah ditepung. Enggak usah. Diirisi pemirsa ben apik. Digaret-garet ben bumbune lebih meresap. Masuk kan nak pesa lho, Bu. Terus kabeh iki. Pun. Lho. Apa nek? Lah iki urung. Saya tak golekno nang. Keliwatan ngono lho yo. Iki enek. Wes sampun. Oh, alah yo tadi ten. Digaret-garet ku apik iki. Iya, wes pateni, Nduk. Wes pateni. Langsung coba sana. Dulu bisa. Dikai boten atau angin-angin dadi ben padiang. Nggih, kabeh saya. Mas Dian di sebelah kono, wes saatnya kita mau masak dulu. Ayo kaki Intan, kaki Iki jenenge oblok-oblok tak kok ning freezer ta pemirsa ceritane. Kan tak kok freezer dadi es terus tak genine tak ciliki. Nah, iki kok nek wis garing to, garing. Iku dibungkusin ning gone godhong gedang terus diwolak-walik ning gone dhuwur panggangan ngono dipanggang. Terus segone wis mateng. Parek apa nduk? Intan goreng tempe ya? Ya, oke. Intan goreng tempe. Kerupuke wis enek. Iki mah tutupan ki apa isine? Walah enek tempene siji. Guys, diresiki nduk mejane nduk. Ndek iki ditinggal lho bleduk kabeh ya. Alah, Mbah Kong telepon. Ayo Kong, sarapan ngono. Ayo mak sik Kong, dahar Kong. Oh, alah. Jangan asam terong kok. Ambek apa kuwi jenenge? Ambek Ambek tempe. tempe karo sambel kok seger. Alhamdulillah. Enak banget monggo pemirsa yuk. Pemirsa. Sing urung sarapan yuk pemirsa yuk. Mbah Kong sampun dahar. Sampun. Ada apa mang? Dimasakin apa Kong? Dimasake urang. Waduh, Kok urang? Bu jenengan nek dahar urang gak apa-apa. Nek pamane enek kok nggih pengen iki. kodok urang. Nggih. Mengke terus sayur bening dongkelar. Iya, dongkelar ngono Pesen kuwi. Mbak Nana nggih. Tapi sing urang sing alit-alit ngoten niku nggih, Kong. Nggih, Kong. Urange sing alit-alit ngoten niku. Ya. Sedep ah, Kong. Iku kursi ya lho. Apa nika korsine Kang mriko? Oh, lho. Oh. Nah, niki sayur asem, Mbah Yi. Jangan asem ya iki lho. Oh, lho. Enak, Mbah. Terong segere ra karo-karuan. Banteng. Walah iki digawakno Banteng kok Semarang. Bayi kan tempe tak jupukno tempe bayi. Bayi. Oh, Banteng iki anu Bayi boten enten rene kok. Rene gak enek. Oh, jenenge bandeng presto. Presto. Monggo pemirsa nggih, aku tak melok. Monggo pemirsa yuk. Bang. Sarapan yuk, sing dereng sarapan yuk, padha sarapan yuk. Nggih, Mbak Intan. Kentang, apane sayur asem, lawae wak asin, bandeng, tempe yo. Ya. Seger nduk, jangan yang asem. Nduk ya. Mari sing Pripun, Kong? lawe banding sing gak ono ngene. Nggih, presto. Wingi repa pas teng Semarang Presto. nika lho. Monggo pemirsa. enak, ya, Kong. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi wis berdoa lho. Empun.
Ya waduh jangan yang asam seger lho. Bayu sesuk dikelakno apa? Jangan. Jangan lumbu ya. Jangan lumbu iki. Pengen, Bu. Lumbu dipiyekno. Kaya nggone Mbak Nana mang, jangan asem. Mbak Nana Mbak Nana dimasak apa? apa? Mbak Nana kita apa jangan asam lho. Nggih, muni cerita Mbak jangan apa jangan lumbu, Dek. Besok surpane tanggone tekokin jangan apa, Serak. Iya. Ini surpane remaja. Jangan asam kacang tapi seger iki. Oke, mana? Bu enak ya. Bu, ini ngadep nang ngene pemirsa mbah Mbah Koblang. Ini Mbah Mbah tambah Kong, ganteng. Ini Mbah Kong pemirsa, Mbah Kong sehat. Handeknya kan bayi. Alhamdulillah. Ini telepon, ada pagi itu telepon Mbah Kong. Sehat, ayo. Ya, enggak apa-apa. Wong terayo. Padha sepuhe. Mika ya diopeni putrane kene ya anake. Penting so silaturahmi, so sehat kabeh. Wis orang tua seneng ya. Nggih. Ya kok nggih? Ya tuh ya. Ya, mam ya ambek jangan asem ya. Asem. Wedep. Mana bayi sayure. Kecute niku Dengan karena udunge dondong. Iwak bandeng jajal sithik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak Ibu, enak enggak? enak Ya enak sekali wong rine reneng kok. Coba lah ibu tak sebut. Enak yo. Terus nggone apa? Apa digoreng? Terus goreng pucak. Iku wis sitok. Iku wis sitok. Kan telung itu goreng. Aku tak wet-wet Terus kok. digoreng siji cek siji. Mbak Buyut Aku satu. tek pengen timbah. Oh, alah Ibu neh. Enak banget ya. Mudik. Oh. Ora apa-apa. Ya enak ada karuan kong. Jangan asem tak kong nak mbak. Iki sambel iki guys enak iki sambele. Nenjing insyaallah sayur bening nggih Bu, nek mboten nenten lumbu nggih bening. Nenten lumbu nggih. Pengen lumbu. Ijo tan iyo. Apa-apa ada lumbu ya lumbu. Ini ya. Nek kuwi aku dipekno gedhong karo neh ya. Nggih. Nandar. Ngarep omah lho kok. Ngajengan niku walah rebyung-rebyung jos kok. Ya iki ban tebange malah apik kok, walah saiki malah rebyung-rebyung. Wong penting sehat, nek sehat iki sayur asem niki seger ra karo. Ya pun Nah, pemakan. Kok enak Ibu masakan Ibu. Demikian nggih konten Masane ku ini semoga yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga saya sakit tanpa sembuh untuk pejuang garis keluar semoga Allah segera memberikan omongan yang salah. Amin. Mas kami pamit dulu nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nanti dilanjut lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Baik paring sehat terus. Pokoknya Mas jangan teko. lain kok. Gambar saya demikian ya tentang kali ini. Jika kene makanya kendaraannya bener-bener Mbak Indah supaya kan kijek dinggone apa jenenge material-material sing datang. Gone bunda kono ya soalnya ya lagi di dandani jadi Mbak biar ning kene sih Mbak kendaraannya ngono ya Mbak gak apa-apa. Terus sehat selalu untuk ibu semua. Walah cintaku, terima kasih ya Nduk ya. Wis mbok ringkesno kabeh. Wis saiki tak jak ning gone Mbak Ayu. Biyen